Thank you.
Pusyaga campur sari widya laras donging para pratangga abyar busana nira lir surya wadalira saking celoni di arsa madangi jagat tumungguh mungguh paning sapucaing wukir merbabak bang sumila yara soroteng surya Megolan gunung gunung miat langgan kalading kalayang hanggar panda muncar wajib dipun jawab lho Pak, semanten kata yang kamu jawab salam kula lho. Ah, Gusti, Gusti. Nggih. Nyuwun pangapunten, salam menika wajib dipun jawab kecuali salamnya orang salat. Nggih. Kula bali malih Bapak Ibu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kula donga-dongaken ingkang jawab salam kula benjang mengke wonten kanane mlebet surga. Neng kanane. Nggih. Heeh. Kirine mbah besok. Nggih, matur sembah nuwun kunjuk dhumateng sahyaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri sesepuh pini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan, langkung-langkung dhumateng pamengku wilayah, Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajarannya saya hormati. Lumebaripun dhumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Ngaturaken wilujeng siang sugeng pepanggihan sesarengan kadang-kadang campur sari widya laras ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Widodo sarjana ekonomi mijil saking tlatah Mega Mendung Puncak Bogor wonten ing kawedangan siang menika sawan pingantuk pakurmatan tinimbalan dawuh saking keluarga agung Bapak Patri dalasan Ibu Mahmuda ingkang sampun kepareng netepi darmanipun yang asepah hamalakramaken putra putrinipun menika ngunduh mantu jih menika Bagus Pria Anggoro ingkang sampun kalampahan dhaup kalian Dyah Ayu Gita Resti Amelia
putri saking Bapak Suwardi dalasan Ibu Tutiana. Mugiyo kagem Sri Pinanganten kekalih dadoso keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah latan sapik atau berkaipun Gusti ingkang moho kawoso amin ya robbal alamin. Dan tentunya semoga kedua mempelai cepat diberi momongan baik yang soleh maupun soleha. Amin. Bapak Ibu para tamu undangan semuanya, sebelumnya kami mohon maaf apabila Bapak Ibu para tamu undangan yang hadir di kesempatan siang hari ini yang tidak bisa memahami bahasa kami. Jangan khawatir, nanti akan dikolaborasi dengan bahasa-bahasa nasional. Tentunya suguhan-suguhan dari campur sari Widyalaras. Nanti tidak hanya menyuguhkan tebang-tebang campur sari saja Bapak Ibu, ya. Nanti dipersilahkan yang mau request lagu baik tebang-tebang nasionalnya, pop dangdut maupun keroncongnya, kami persilahkan bergabung bersama dengan campur sari Widyalaras. Para lenggah, para tamu ingkang satu kinurmatan Widyalaras. Kalau dangan siang menika sowan sining guyung kadang-kadang seniwati ingkang sampun samekta wonten catur Widyawati dan tentunya didukung duo ganas. Nah, satunya baru ganti busana. Kalau tepangaken setunggal bakal setunggal kadang seniwati ingkang nyang guyung Widyalaras. Mijil saking tlatah Sragen asri. Nah, menika Dyahayu. Gea Monika Bukelwati. Wilujeng siang Wong Ayu. Wilujeng siang Kang Mas. Aku dina iki ra bayang ra apa-apa Pak Wit. Tenan, aku anggar disandingi karo adikku wedok iki wis bayaran rapopo. Hari ini kita sakinah mawaddah warohmah. Muga-muga Wong Ayu ngentang tuk momongan meneh ya. Lah momongan iki ning dase malah. Lah, lah kae iki separo-separo kok ngabur gak. Oh iya. Dipun sekecaken rumiyin, ya Ayu ya. Ugi sining kuyung kadang seniwati mijil saking tlatah Ngayuk Jakarta. Nah, panjenenganipun Dyahayu Yuli. Bukan tapi Wilujeng siang Wong Ayu. Siang Kakak. Rakyat cek penak-penak bae to. Alhamdulillah pangestune Kang Mas. Tenang kok. Bocah ngger pawakane gedhe dhuwur kaya pramugari ngene iki. Pripun? Nyos pokoke. Amin amin. Nah. Dipun sekecaken rumiyin. Ugi sining kuyung kadang seniwati made in Kota Wonogiri, Jawa Tengah. Iki juragane Waduk Gajah Mungkur proyek. Baksonya di mana-mana. Sing kakung, sing putri sakniki wah juragan jamu. Aku iki di promosike dhewe jamune apa? Dyahayu Yati Hapsari. Tasih salehke Wong Ayu. Tak tak tumpak tak. Ugi tasih setunggal malih ingkang nyengguyung Widyalaras sampai gantos pisana Dyahayu Rizka Mo Rizka. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wilujeng siang Wong Ayu. Ora apa-apa, Mas, ora apa-apa. Lho kaya ngono ta? Aku ki wong e ra nesunan ta. Pokoke dina iki boga ya disantet. Heeh. Kok aku nek aku saiki menang akan main alus saiki. Main duri. Iki kok. Kono iso main duri, aku iso main duri, Mas. Iso nengah barang ya. Kuwi kok. Wah, titan ana enten ana titik pancine Wong Ayu. Je aku ki. Rak yo seger waras ta Wong Ayu. Alhamdulillah nang estune aku ki. Usahamu tambah lancar to. Lancar. Oh, saiki malah buka agen ngendi-ngendi kok ya. Oh iya, Mas.
Jeh, sampun sekitaran rumiyin Mbak Yati Apsari dan tentunya nanti didukung satu lagi Mbak Rizka Moriska. Ugi kalau kita punya Mbak Pangandali Woro Ki Bukil Hati Prayetno Mijil Sakin Kota Bumi Sukawati Sragen Asri. Dan juga tentunya didukung nah pimpinan dari Widyo Laras Bapak Widodo Ar Pak Aryan kemarin jemeneng moga Mijil Sakin Kota Indonesia Raya. Kaki buat tutupi ya mat. Potong, salah potong. Oh, Sallallahu Alaihi Wasallam. Good afternoon, Mister. You can speak to English? Tuh bisa mas. Curahkan ini biolaras ternyata gak sakit banyak. Gih, sami sehat gih Pak Wid. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dinten menika bombong raos sing manah saged sowan wonten dalemipun Pak Tri dalasan Ibu Mahmudah kepareng Asung Panglipur dumateng para lenggah para tamu ingkang minulya. Miyak sepening swasana kadhangan sang menika kadang-kadang widolaras mungkin badhe ngaturaken atur pambuka lumantar lelagon manut ingkang ibot nggih. Ah widolaras ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh. Sugeng lelenggahan kan di sekecol sinamping rahapi dar samun sumatyo sinamping laras video laras sining kuyung karangan audio sound system dan juga cerah foto video syuting semoga toh Bening swasana kanca-kanca widyalaras campur sari monggo diaturke atur pambuka lumantar lelagon emosi Oh,